Saben bengi nyawang konang. Hey, kene ngene lagi. Ketok niki nek ning gunung e jenggleng apa ora to Mas Blandar? Jenggleng. Jenggleng lah kok menang bae lho. Tung dandel dene. Ning dandel. Yuk, klu. Nanti kecer kabeh Mas. Kandang. Lah kecer kabeh kecer. Lala. Lala gogrok kabeh. Yen memajang. Hae. Among karo. Ala jano. Rene iki mau aku 300 lho. Jenglenge sing pas. Ya ora apa-apa. Kowe iki santai. Kowe iki 300 sik gembede cangkem aku sing karo tengah yuto wis santai kok. Karo tengah yuto. Masamu. Jenglenge akeh men ya. 10 nggon. Heh? 10 nggon. 10 nggon. 1 yuto 10 nggon. Kembang wae weton. Gunung. Sese, coba kok iringan, kok iringan, kok iringan, kok iringan, kok iringan, kok buri, kok buri. Saya semangat, Thomas. Enggur kau pengen sidik kok keturunan, Tombi, kowe. Apa nih? Maksud kok ini? Saya rodok semangat. Semangat. Rodok semangat. Hei! Piye, Thomas? Semangat dulu. Lah, tuku salah rasanya sepet. Apa? Apa? Bajo kerusak, reso rapet. Nesul, nesul. Ae wangi ndri. Tenang wae, bojone gareng ya ora rapet. Heeh. Ndik mben iki nglairke kan pas gempa to. Sayane lali ra dijahit. Wis. Kok iso? Pokoke ngerti. Soke. Lah iki kok ora ngerti piye wong pas nglairke dicondro kok. Oh, sing nyondro iki. Heeh, kaya protokol dicondro. Piye-piye, Mas? Brol medal saking sela-selane rikma. Apane ngono lho, ah. Kringet. Apane? Lah ya, kok ngono sing wedok mentolo mangan kayane ya. Yo, oper glondor. Pacino, pacitan ngantek pacino. Pacitan kok pacino. Prino. Pacitan sarwe ya. Indri ki tenang ngantek ngene gak kerasa. Lah ora kerasa ngapa? Baribasan gedang kepok godhong ijo. Apa kuwi? Apa kuwi? Nggon wis ngepok kono kurang jeruk. Hehehe, gareng. Apane apane? Apa to? Sing ku ngene iki lek wis ngene ya wis ngepok to. Jeruk lho. Nek tak teruske lek ya ngeblak. Penyanyi siji kuwi gampang mutungan lho. Kok nek wong ngene terus malah nguyu sak gon-gon ora cilaka. Sing sare. Oh, kan ngewangi toh. Lah iso. Santai wae, Maya, Maya. Eh, Pak. Tak omongi. Pi ngopo? Seniman ya seniman. Akhlakul karimah digawa. Nah, betul itu. Aku mbok ngenek-ngenek kene ngarepe piyayo ka lek padha karo babar wirang toh. Lah iso. Aja ngono kuwi senengane. Iki ngopo toh, Jano? Aku meneng bae. Lho, kowe iki kepiye pumpung ngene iki ndang enek. Iki he, iki hasilnya njaluk dianu mas. Kowe malah ya aku emosi.
ngene iki nek di syuting kaya sangkuriang kok MC-ne kaya wajan ya. Ya wajan apa ini paribasan pasare bubar kerening lumpuk ya ngene. Kok kere lho. Nanggap penyanyi iki padha karo nanggap rombongan. Ngene iki kerene ana sing ngene. Lho malah apik kowe karo kerene apik kowe malah apik kowe. Ya Allah Bu met ame jaman bayi. Panas Ujian Jini Iye mas Jini kami Iye Congosok-ngosok Congosok-ngosok Sewu-sewu bu paring-paring Kita ya Yo mubeng kang ya, mubeng pasar sih rame. Ya, mubeng. Kek mau sengin numpuk dia ting kanan kanan nih, numpuk dia ting. Maka mereka satu pak bawa nawa sumber yang kaya traisonya. Nyuwun bantuan mereka kagem pakir pakir. Lagi keturunan mau ngemis ternyata. Maka maka. Patut banget. Orang leh, naik ngemis kok aku bawa alat gitu ya. Rupanya lah dia. Iki ngene. Iki parian ora iki? Parian. Parian. Nanon. Oh iki sik Mbak Eva sik, Mbak Eva sik. Nanon. Pira? Nanon. Nanon. Eva. Ngatang-ngatang. Wah, hei. Ngatang-ngatang kok ngene kuwi begagah ya. Ngatang-ngatang. Sedina ping papat. Sik, apa kowe ora ndegawan liya to liyane ngatang-ngatang? Aku seneng kok Mas Penak. Ya ngatang-ngatang sedina ping papat. Ayo sembahyang. Wih, ayo sembahyang. Gue sangguning akhir. Wih, ternyata dok. Sinden pondok ingin ini gitu. Iya. Pondok bersalin. Pondok rumah sakit jiwa. Nano. Nuno enono. Eh, wes mari. Seneng aneh lo. Nano. Pikir racet, toto nuno esopo, nuno. Oh, tindingan kok. Saya rungok ke suaranya, boi dembi. Mangan geraji. Hah? Cangkeme prasempal mangan geraji iki. Aja ngono. Kopemu rungokna sik. Rungokke sik. Geraji. Mangan geraji. Tek songo. Loh coba, tek songo pra momrot coba. Tek songo. Kopemu rungokna sik to? Iya. Salat ngaji. Jaga agama. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sip. Siki, ganas siki. Nano. Ayo. Tergandeng, Mas. Tergandeng. Momo tebu. Momo tebu. MC ne gareng. Heeh. Bojone melu. Tak kira nek MC ne gareng bojone kemblekan tebu ngono. Ora, Mas. Aja ngina bojoku. Aja ngina bojomu. Wes lemu terus mbok ina, ana paribasan, Nduk. Terus kain bludru jangan disikat. Apa itu? Apa kain bludru kok jangan disikat? Senadyan lemu aja dipegat. Oh. Yen disikat eman bludrune. Iya, yen dipegat eman nglumbruke. Ya, terus. Ya, oh glondor parian sik glondor. Nano. Ndor. Kowe sik wereng. Ayo kowe no. Aku sik. Lah kowe iki sing rene sing 300 jare. 300 bensinnya 150 lho. Liyane sak yuta meneng kowe. Ayo. Nano. Ayo cepet kajangin ya, Mo. Entong kayu neteke. Kayu neteke. Nek rusuh ketak dasing. Demok bokong. Yo. Kleru. Dingkle. Oh, rasido. Gareng genti. Nek kleru duduk dasing. Yo, nano. Karo lungguh, aku mau ya karo lungguh. Ayo. Agar kleru alah jemani saiki wis ana ajine. Oh iya. Ayo. Sik to, kebebelen iki lho. Malah ngisik. Agar kleru teng ana. Nano. Ngaplah-aplah. Ngaplah, kok ngaplah-aplah? Apa sih ngaplah-aplah gore entuk Eva to? Ora ndek gayan liyane. Heeh. Ngaplah-aplah tanggapane laris kok. Lah iya to. Ngaplah-aplah liyane ngono lho. Piye? Rombongan dladuk. Hei, innallaha ma'asabirin. Artine kok kowe nggo bal-balan kodhoke.
ngaplah-aplah. Ya, ngaplah-aplah. Kuwi salehno. Rasido, Rasido. Ngaplah-ngaplah, Mas. Neng dhuwur pogo. Neng dhuwur pogo. Yen wong soleh. Wong ya. Ngaplah-aplah. Wah, dengaren dagelan iki. Gacal nek untuku tenan kok. Yen wong soleh mlebu swarga. Eh, ngene iki ora apa-apa sak yuta kena nggo tambah 250. Ah, nek apa kok pangruntu iki entek kok ya. Eh. Yo. Iki apike. Heeh. Kan kan mau ngetoke keluargane terus cek anake sing soleh, bojone sing gemati. Wong mau bojone kon parikan kaya iso. Oh iya. Bojone gareng kon parikan. Kon parikan. Nek nggo panpes ora mau. Ayo Mbok De, parikan. Sing apik ya Mamah ya. Allah. Sing apik ya Mah, kok ndak dikira anu ya Mah ya. Bojone jenenge sapa tok Mah? Roki Mah. Oh alah-alah, ngeling ana omahmu jaga bondo palur Mah, makanmu gendar karo suweke kok. Mah. Apik ya Mah. Iya. Iki sida murah. Sida. Sida, heeh. Timbang nesu kok Mah kajange ambruk. Ada. Tuku gaplek. Neng wono kiri. Ya gane. Najan elek. Sing elek sapa? Mas Gareng elek. Nanging ngangeni. Hei, pencabulan tidak boleh. Wah, wis nafsu tok iki sak nggon-nggon anak seneng. Aku gak sombong, bojoku gemati gak sombong. Eh, deloken rupane bojomu. Hei, tunggale kere mau berarti. Ya ken rata apa ya nek wong lanang direwangi ureran kon ya tegel mangan koyone. Ya, betul. Yo reokan iki. Panas sudan naling-aling. Yo reokan gulung kok didak-idak. Ya kowe asu. Orang berjaji belas. Ya kowe kaya. MC-nya kowe kok. Ini lho maksudnya sing gulung kowe, sing dida-ida iki. Capek gunung. Tare. Ayo le. Yantar. Reoke apik ya. Kowe iki sapa? Apik matamu. Wah, reoke apik. Wah, nonton reok udute J Samsu. Eh, iki sing jenenge Endang. Walah gayamu Samsu apa? Gunah rindang nuk kok Samsu. Udiaro wis. Rindange nggawa kok omah kok. Ayo, weh, gentik weh tandar. Ayo. Yo, tare. Ayo glontor gentik. Ayo Gor, cepet. Ayo, reo genting. Ayo kono, reo kono. Hei, ae, ae, ae. Ki apa enek reo kaya ngono kuwi? Iya. Eh, penuh le, digo. Ayo digo. Wale. Matane ning isor goblok eram to iki.
Sing engko iki ra cetok. Ya alon-alon wae kok. Halus, halus. Halus. Gencang kemih loro. Alah mbok anu wae Mas. Barwe-barwe riok elek. Riok elek mbak lu ora enak. Iki ora masalah elek rioke. Apa? Iki rioke sapa gawane iki, Mak? Gawanku. Kowe diubah-ubah ngono apa-apa ta ya ya. Apa iya ta? Apa ya nek riok kok fokuse ning ambune nyokot kecinge ra iram. Apa iya ta? Iya. Oh, dikubah ora kanggo kok ya. Iya, iya, iya. Yo tak dedet. Dadalah. Wah, ketek teko. Hei, tare. Dimain ki. Bar main diudoi, baru do dipateni. Ayo, ayo. Ayo. Ketek dimain ki. Bar main diudoi, baru do. Matane ya Allah, cabak gedene sakmono barang kok. Matane. Tinggo. Asui. Hei. Dagelan ra entuk miso-miso. Ora entuk miso. Tinggo. Golek panganan camplokan beko nang kene kok. Cagak kene. Iya ya, tinggo ketek. Tinggo ra entuk miso. Kok ketek kok luwe. Oh, luwe. Ya kebangetan. Karo jugo ketek. Didulang luwe. Iya, didulang. Oh, alah ketek je bayi to ternyata. Oh iya. Ae. Gila nih cah. Eh, kowe bar dieh. Ora permono tenan. Bar dipamahke campur iki mamah. Apian lho aku lek. Kowe rasa mamah tak mamahke lho. Kowe keseretan kok. Keseretan iki. Kanca kok ya MC keseretan ya diombe ya. Oh, diombe. Heeh. Dirasa. Ah. Pak gue gemati bener aku. Lah iya aku gemati kok. Dirasake ayo dirasake sik. Dirasake tok, heeh. Dirasake. Dirasake sik. Rasake jek, lagi pura ngono. Eh, rasane piye? Rasane jek pae to? Asin. Oh, asin to. Oh alah, jek asin to. Oh, asin to. Asin, rasane sik. Oh asin ya asin ini teles kabeh ya su. Ora apa-apa jare telung atus nentuk iman nesu. Aku ora masalah kuwi wedang kuwi neng rayu ora masalah. Lah aku ngerti nek neng kowe kene mau kowe ora mulih. Lah terus ados ora sikat-sikatan ambune. Gak kelakane apa ngono lho cah kuwi. Tarik. Anadian wadon sarto. Nesu. Muto. Lahanang. Inuk mane banyu bene. Piye to kok cepet eram? Kesuwen kok ndak ada. Oh kesuwen. Oh iya. Ndak jaman perjuang. Jur kelingan. Wey. Anak. Terima kasih.
Asokor bisa nyawang gunung desa dadi rejo. Abrakan kok ngene sareman. Ketok MC kok iki. Ah, suara wedo. Saklar bisa nyaman. Gunung desa dadi raja. Lanang, lanang. Dene ora. Iki aku ki ya elek-elek ya tanggamu rene ki ya nyambet gawe ya Lendi Andi. Eh, kendange mbokku kok tapi kendangan lah. Adikku kok nandine lho. Oh, ya Allah. Alek kok ya ya. Modaro kowe le ngendang ole. Ayo le, yo wedok genti. Sakar bisa nyawang. Aguno desa dadi raja. Kapan pore? keprono iki malah keprono bae ya to. Ringi gowo musik ya kaya kancane umume nyanyi ngono lho. Eh kuwi njaluk dhuwit ki ana dhuwit sik to, Mas? Lanjut. Alas. Males. Ya, sing ayu yo. Sing ayu, sing ayu. Ayo, dandan sing wedok. Aku kan dandan wedok sing ayu. Oh, aku kan dandan wedok sing ayu ben diiringi. Walah, alah. Angeleran to tukang kendang. Mas, kena Jawa syuting lho, Mas. Aku nggo kantil bat iki. Wah, jan. Ora payu to, Nduk? Alah, Mas. Ya Allah. Wah, iki metuhe Satpol PP grutuk bubar meneh. Wandane. Wah, kaya Cutari. Aku kaya Cutari. Manis e ya Allah. Ayu banget iki kaya Cutari. Cutari apa cut banget iki? Aku adus le, cut ya. Banget kok. Cut banget. Soker bisa nyaman. Gunung desa dadi reja. Modarin dasmu kuwi wong iki kancane diplokoto kok. Matur nuwun. Bintang tamu ngadeg. Ya. Rakitan siji sedelok. Apa? Lagune apa? Apa mau dawuhe mau? Anu Juneman. Ular kambang. Ya, diaturke. Dawuh. Bar ular kambang kok garek woyo-woyo. Nah. Ayo sing iso sapa bareng ngadeg tak telu bareng ngadeg. Nah. Anu timbalan kang putih ya Mas kok nembe dugi. Timbalan matamu. Lho kancane wis kemringet alat lagi teko. Oke.